ngalah wis. Ngalih wis. Ya. Saiki aja salahke yen sing meneng pungkasane ngamuk. Wong Jawa kuwi diajari ngalah dudu merga wedi, nanging merga ngerti rasa. Ngalah kuwi dudu kalah. Ngalah kuwi milih tentrem tinimbang menang debat. Nanging yen ngalah ora diajeni, wong becik biasane milih ngalih. Ngalih kuwi dudu mlayu. Kadang kuwi cara njaga ati ben ora tambah rusak. Sing bebayani kuwi wis ngalah, wis ngalih nanging isih wae dioyak. Sabar kuwi ana watese. Ati sing bola-bali disuwek, suwe-suwe iso atos. Ngamuke wong sabar ora mesti bengok. Kadang mung lunga tanpa bali. Mula aja sembrono karo wong sing akeh ngalah. Menenge dudu lemah. Bisa wae dheweke mung nahan badai. Sadurunge atine mutusake cukup